Sampun matur sembah nuwun Bapak Wariman, Bapak Salamin uga Mas Beji. Kalajeng tak panggil maneh Mas. Iki waktune mari dibisiki sing duwe gawe. Bos, waktune wis jam 11 tutup.
dibuka maneh ringgitan. Sebab dalange mangke 3 Pak. Ki Wardono, Ki Rahmat, uga Ki Surono. Sing terakhir wonten malih Pak. Ki Kiamat. Kiamat ya. Kiamat Sugro ya. Ya semoga-moga singkar sak tawisi mari nanggapan ringgit. Bola kanca sing rawuh kawontenan Tata Pagung dikeki berkah sehat. Amin. Amin ya rabbal alamin. Niku haminono. Tak dunganane. Iya Kang. Ambek tak celuke bola kulung ping sing 3 cacahe. Amin. Nggih. Pak Buadi. Amin. Kula aturi monggo naik panggung. Amin. Uga Pak Gunawan. Amin. Bapak Alek. Amin. Wis aja kakena amin. Jane mau kongkon amin. Iya, sik golek wis. Nggih, amin. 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 Tak tawar. Gonjales saya inkodir. Monggo priyantun 3 ingkang kula sebut katuran minggah dhateng pagelaran. Ayo mo, ayo mo. Monggo. Ceko. Pak Buadi, uga Pak Gunawan, Bapak kula Alek. Rusuh ya ini. Monggo priyantun 3 kula aturi minggah dhateng Sidi Pagelaran. Monggo Pak.